Dueti, salah satu mendueti saya. Apakah Mas Ropi Manis atau Mas Kentung? Mas Kentung ya? Wah, dengar Mas Kentung ya? Ayo Mas Kentung. Peteng rasaning ati kang nandang sengit liyan hanya bang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak celuk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arepku meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah renggang kuwasa kapas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kapas pustikan Yoga Entung, pembonang Jawa Timur Super